Wede Salim. Oh, Salim. Sampean iku niat pengajian kok longgone medongkrong kaya ngono. Ya rene le tak sangoni rene. Ya nggih mriki. Rene nggih munggah. Niki nyuwun tolong diparingi dalan iki. Masyaallah petenteng iki. Coba madhep rono. Wonten mic malih mboten? Pega. Sampeyan ku nyekeli apa? Di benakne riyen sarunge. Purun tak sangoni mboten? Purun. Oh, diam ya sayang. Siapa nama mulai? Haikal. Larin di sampean. Kucing. Kucing. Kadang si kucing. Oh, desa kucing. Oh, sendang si kucing. Tebe mboten saking mriki. Numpak apa sampean le? Ode, pek niko. Sah. Sampean mriki niate napa? Ngaji. Oh, ngaji. Kenal kali kula berarti? Kenal. Sinten? Umi Laila. Pundi? Sampeyan nek pinter kok tak sangoni akeh. Kene-kene sing bengok-bengok pinter kali iki mau. Ora ya wis ora gelem ra usah. Oh, duit satu sana mboten wonten. Kamu pengen satu apa dua? Dua. Ya pun. Haikal, kalau engkau ingin mendapat, ya Allah, kelambimu ki kegedean ta le. Pun, mboten apa-apa nggih. Umur pinten? Umur berapa? Mboten ngertos. Kelas 5. Oh, kelas 5. Heh, wis balik urung? Dereng. Cobi, kalau kamu mau disangoni, kamu harus ojo ngene le, ketokno bathuke. Kalau kamu mau disangoni, kamu harus melakukan sesuatu. Terserah kamu mau ngapain, mau nyanyi, mau nyanyi solawatan, kamu lek gak mau maju jangan rame, kamu lek rame maju tak sangoni. Oh, ora usah ya wis neng. Mau nyanyi solawatan, menari, puisi, qiraah, bebas. Solawatan ngeri, tepuk tangan yo. Solawatan apa? Alamate. Wis ayo mbaten nomor apa? Yuk, Haikal, alamate. Alamate ana sale iku papat. Sik urung nyanyi kok dikeplak. Ah,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leh, kok ora medun-medun ini nyamuk? Leh, iki mike. Oh, mike. Ngapunten. Jenengan tingali. Pun. Ki guyune wis mari to nggih? Ya wis nang guyu dhisik. Cobi. Jenengan tingali. Haikal. Si kecil sinden panggung. Haikal niki lho, lare alit nggih. Saking kucing. Oh, ya lare kurang isi ya lo. Saking, oh ala, saking sendang si kucing. Loh, boten, kula boten nyuwun edang jahe. Boten. Haikal niki lare alit lho, Bu. Nyun sewu. Tebe ambek kanca-kancane budal pengajian. Ternyata pengajian ini itu kenapa dilaksanakan dalam rangka selain Maulid Nabi, selain melu akhlake Kanjeng Nabi, selain belajar akhlake Kanjeng Nabi, ternyata ini juga membentuk lingkungan gawe arek-arek. Daripada arek-arek dolen rono rene gak jelas, mending nang kene melu pengajian. Gak kerasa, Bu. Lare alit ngeten iki, nyun sewu, ana sing luwih cilik timbangane Haikal. Wonten lare-larean. Ada yang lebih kecil, lare-lare sing jenengan jak pengajian, niki sawangane koyok ngerepoti. Pengajian gowo arek cilik niku mboten. Pengajian ana arek cilik niku luwih repot gak daripada gak ana arek cilik. Soale arek cilik niku tingkae wonten mawon. Tapi jangan salah, ini akan terekam di alam bawah sadar anak. Mending anak eling yo. Ibuku biyen iku penggaweane melu pengajian. Ibuku biyen iku penggaweane akas nek melu pengajian. Apa maneh nek majelisan, oh ibuku longgoh ngarep dhewe. Mas yo tekone kari ngono tetep njaluk ngarep dhewe. Amit, amit. Oke, tiangnya nggak ikut dong ireng. Boten kulo, selain kulo. Dia nggak sadar, tapi dia mendapatkan lingkungan yang baik, yang bagus. Kulo seneng, Bu, sekarang itu majelis taklim, majelis sholawat. Niku sak niki lagi rame-rame nih. Lagi seneng-senenge lare-lare niki tumut majelisan, tumut pengaosan, dan ini beda-beda nggih Bu, nyun sewu. Dakwahnya orang itu beda-beda. Ana sing gayane A, ana sing gayane B, ana sing gayane C. Ojo dicelatu. Semerap celatu. Celatu iku diilok. No. Nek ana pengajian cara dakwane A B C ojo diilok no. Madu'nya beda-beda, mustami'nya beda-beda. Mustami' itu sapa? Jenengan iki lho, madu' penerimanya itu berbeda-beda. Ana sing ngajine model santri, ana sing ngajine tenggene ngajenge jenengan. Wong-wong sing kakean masalah, kakean utang. Ana sing tiyang targete niku bapak-bapak, ana sing targete ibu-ibu, perempuan-perempuan. Dakwahe modele beda-beda. Kadang-kadang tiyang niku nyun sewu, nek ngomong niki ngeten, kuwi ngaji apa? Nyonya nyanyi, nyonya nyanyi. Berarti madu'nya bukan dia, targetnya beda.
Ngeten niki namanya akulturasi budaya. Apa itu, Bu? Penyambungan antara budaya dan agama. Riyen Sunan Kalijogo awal dakwah damel wayang niku nggih diilokno. Ngaji apa model koyok ngoten niku. Nggih ada mungkin pendapatnya yang berbeda-beda. Koyok ngeten iki, selawatan damel kendang dangdut. Niki kadang-kadang wonten tiyang sing mboten seneng. Padahal niki kan menarik orang-orang sing biasane seneng dangdutan. Daripada dangdutan, mending karo selawatan. Ini namanya akulturasi budaya. Dilakukan dengan bahagia, dengan senang, tapi tetap ono ilmune. Ben tetap nyambung, jenengane nggih tetap seneng, tetap bahagia. Wong nek bahagia, ilmu nopo mawon niku mlebet, Bu. Makanya nek jenengan susah, masih aku lo ngoceh pirang-pirang jam, nek ati nek jenengan susah, percuma metutut taiket awal pengajian sampai akhir. Gimana pembahasan? Mergo ati nek susah, coba seneng, oh melbu, masih usah itik tapi diamal, oke. Makanya ojo susah, makanya bener jare lagu. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak. Di sini senang, di. Ayo tepuk tangan anak-anak. Sudah paham ya anak-anak ya? Apa kal? Boten kula sampun boten nyuwun wedang jahe pun lali kula. Boten. Boten kok Pak, kula boten nyuwun Pak. Boten nyuwun wedang jahe ning pantese.